Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Walladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa la haula wa la quwwata illa billah. Wonten ngasanipun para bapak, para ibu, jamaah pengawasan Istiqomah ingkang dahat pinurmatan, ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, muji syukur wonten ngasanipun Allah ing dalu punika kita saged pepanggihan awit saking rahmatipun Allah ingkang kathah bisa satingalipun nikmat sehat, nikmat iman saha Islam, sehingga kita saged sami-sami nindaki pengawasan. Mugi-mugi rawuh Bapak Ibu dipun catet dados amal saleh ingkang tinampi wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Ing dalu punika kawula badhe ngaturaken surat Asy-Syu'ara ayatipun 83, 80 sekawan, 80 gangsal. Surat Asy-Syu'ara menika surat ingkang kaping 26. Menika bagian saking kisah Nabi Ibrahim. Kita mengerti Nabi Ibrahim satunggalipun Khalilullah, kekasihipun Allah. Awit piyambakipun dipun angkat dados Khalilullah mila sedaya doa-doanipun Kanjeng Nabi Ibrahim menika tansah dipun kabulaken kalih Gusti Allah. Menika salah setunggalipun doa Kanjeng Nabi Ibrahim ingkang dipun muat wonten ing surat Asy-Syu'ara ayat ingkang kaping 83, 80 sekawan, 80 gangsal. Menika para mufasir sepakat sae sanget menawi menika dipun amalaken menawi kita sampun yuswa nggih pun yuswanipun menika mateng. Pun watawis 50 munggah. Awit wonten ing Al-Qur'an nggih wonten doa ingkang dipun sebataken doa ingkang sae dipun waos rikala yuswa kawan dosa. Nah, wonten ing surah Al-Ahqaf menawi kita kadosaken rikala manungsa menika sampun nganjak dewasa, nggih menika usiane kawan dosa taun, menika dipun anjuraken doa ing surah Al-Ahqaf nggih. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tarda wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Nika wonten ing surah Al-Ahqaf ya. Nah, menawi yuswa kita sampun 50 munggah, 50 munggah menika kita dipun aturi nderek Kanjeng Nabi Ibrahim. Doa ini pun Kanjeng Nabi Ibrahim itu kathah sangat ya. Doa rikala piyambakipun tesih dereng dados nabi, ngantos dados nabi, rikala dereng kagungan putra, rikala sampun kagungan putra, rikala sampun mateng, bahkan rikala sampun meh badhe seda ya. Wonten doanipun ingkang dipun muat wonten ing Al-Qur'an ya. Menika salah setunggalipun doaipun Kanjeng Nabi Ibrahim. Dipun kisahkan dan Ibrahim berdoa. Doaipun nika dikisahkan saya sangat menawi kita waos kagem kita ingkang sampun yasa 50 minggah ya, 50 minggah. Rabbi habli hukma ya. Wa alhiqni bisolihin. Niku ayat ingkang 83.
Duh Gusti Allah mugi panjenengan paring dhateng kawula hikmah wa alhikni bisolihin, lan mugi panjenengan dadosaken kawula saking hambanipun ingkang saleh. Menika doanipun ing sepisanan wonten ing surat Asy-Syu'ara ayat kaping 83. Kanjeng Nabi Ibrahim nyuwun supados dipun paringi hikmah. Hikmah menika punapa? Hikmah menika nek dipun terjemahkan kita mbok bilih asing midanget, harus pandai mengambil hikmahnya ya. Nah, hikmah arti sebenarnya punapa kita kadang boten mangertosi. Menurut para mufasir ingkang dipun sebut hikmah menika kemampuan kita saged membedakan mana yang baik, mana yang buruk, mana yang halal, mana yang haram, mana yang harus bersyukur ya, mana yang disebut kufur. Nah, menika naminipun hikmah. Kemampuan untuk memilih yang terbaik bagi kita. Nah, menika naminipun hikmah. Kanjeng Nabi Ibrahim menika nyuwun dipun paringi hikmah dhateng Gusti Allah. Mila salah setunggalipun sifat Kanjeng Nabi Ibrahim menika senantiasa saged memberi hikmah kepada sinten kemawon lan kepada peristiwa napa kemawon. Nah, saged memberikan hikmah. Tegesipun memberikan kebaikan dari setiap apa yang ia dapati. Kita nggih kedah nyuwun mekaten wonten ing pagesangan kita. Awit kita menika kadang-kadang boten mangertosi pundi peristiwa ingkang kita anggap sae, kadang-kadang boten sae ya. Kadang-kadang sing kita anggap boten sae malah niku sakjenipun kesayangan kagem kita. Mila kemampuan membedakan yang baik dan yang tidak baik, yang benar yang salah, yang halal yang haram menika butuh suatu petunjuk dari Allah ya. Kedah dipun tungani. Kados pundi tiyang menika nek sampun ketutup kesaenanipun ya. Kita saged gawe contoh sing nembe kondang ya. Wong cetha-cetha salah nang di skenario dadi seolah-olah bener ya. Sing kados sing paling sakniki terkenal Ferdi Sambo ya. Wis cetha-cetha berbuat salah di skenario seolah-olah dia yang benar ya. Bahkan sing dianu jadi salah. Nah, awet pun ketutup hikmahipun ya. Bila membedakan pundi nikmat sing kedah disyukuri ya, kalih bagaimana kita ini kok bisa kufur menika nggih hikmah ya. Awet menawi kita gantosaken kita menika kalih Gusti Allah janipun dawuhipun intinipun ing agama menika wonten kalih. Nah kita gantosaken surat Al-Baqarah ayat ingkang kaping 152 ya. Allah le paring dawuh dhateng kita fadkuruni adzkurkum waskuruli wala takfurun ya. Tugas pokok kita menika kan nek teng surat Az-Zariyat kan liyak budun ya. Nek teng Al-Baqarah menika janipun pokokipun agami ingkang dipun amanahkan dhateng kita menika nggih namung kalih menika. Supados kita saged zikir lan supados kita menika syukur. Nah, menika dipun kiyataken doanipun Kanjeng Nabi Muhammad ya. Kanjeng Nabi Muhammad menika senantiasa ndedonga dhateng Gusti Allah. Bahkan menika dipun wasiataken dhateng Muaz bin Jabal. Wonten setunggalipun hadis riwayat Abu Dawud dipun ngendikaken ya Muaz ngendikanipun Kanjeng Nabi, sungguh aku sangat mencintaimu, maka aku pesankan kepadamu jangan pernah kamu melupakan membaca sebelum salam setiap kali sholat.
doanipun Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, bantulah aku supaya aku bisa senantiasa berzikir kepadamu, bersyukur kepadamu, dan memperbaiki ibadahku. Menika doanipun Kanjeng Nabi ingkang dipun ajaraken, dipun wasiataken dhateng Muaz bin Jabal supados saben-saben salat sebelum salam, terus sebelum salam nika kan bacaanipun at-tahiyat nggih. Nah, sak bibaripun at-tahiyat menika kita kepareng ndonga sak kathah-kathahipun. Jenipun enten para salah fikihipun nggih. Nah, doa yang asli kita baca kan Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min adzabin nar wa min fitnati mahyaya wa min syarri fitnati masih dajjal. Ingkang paling asli kita waos niku nggih. Kanjeng Nabi le pesen ampun kanthi lalekaken sakderenge salam niku maos doa Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Menika supados kita menika saged pikantuk hikmah karena pandai berzikir dan pandai bersyukur. Niku intinipun agami kita. Salah satu hikmah menika saged menangkap kita menika mengungkapkan zikir lan syukur wonten kehidupan kita. Nah, wonten bukunipun Ibnu Qayyim Az-Jauziyah, menika ngendikaken sing dipun sebut zikir menika benjing dados makananipun ahli surga. Mila zikir menika kathah sanget macamipun. Wonten ing buku niki macam-macam zikir nggih. Ratibul hajat. Zikir menika kathah sanget. Wonten sing ibaratke benjing niku nek teng swarga kan tiyang menika kesenangan puncakipun menika nek zikir kalih Gusti Allah. Ning kadang-kadang nek mung zikire misalipun namung subhanallah, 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 kadang-kadang pengen liyane. Caranipun awak dhewe nek teng donya niku biasane mangan pelem terus ngangge pengen-pengen duren misalnya kan. Mila Gusti Allah kagungan asma-asma ingkang saged dipun zikiraken kathah sanget nggih. Kanjeng Nabi nyontohaken zikir-zikir sing menika saged kagem menambah ingat kita kepada Allah. Ingkang kaping kalih nggih ben boten bosen kita menika saged zikir kanthi macam-macam asmanipun Gusti Allah. Lan Allah nggih paring berjuta manfaat saking hikmah menika. Saking hikmah zikir punika. Memang tugas kita pokok nih kalau zikir lan syukur ya. Fadhkuruni adzkurkum washkuruli wala takfurun. Ya, itu tugas pokok kita. Nah, wonten zikir-zikir ingkang nggih sepele ning ganjarane kathah sanget, ya. Wonten sing zikire oke banget ning ganjarane mboten pati oke. Menika supados kita menika mboten bosen-bosen ingat dhateng Allah nika. Nika kalau wau misalipun Bapak Ibu pengin napa nggih zikire setitik ganjarane oke banget, Kanjeng Nabi ngajarkan ada dua nggih ucapan yang ringan di lisan tetapi berat di timbangan gitu. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Nah, Bapak Ibu misalnya pengen zikire sederhana tapi ganjarane bermiliar-miliar nggih saged gitu. Bapak Ibu asing ndongaaken tiang muslim ya. Awit setiap kali kita mendoakan orang muslim kita akan mendapatkan doa juga sebanyak orang yang kita doakan gitu. Kebaikan sebanyak orang yang kita doakan. Nah, Bapak Ibu biasa doakan misalkan ngeten Allahumma fillil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Niku kan ndongaake kaum muslim gitu dan muslimat seluruh dunia saking zaman Nabi Adam tekan benjing kiamat sebab al ahya'i minhum wal amwat sing pun sedo utawa sing tesih gesang gitu.
Mula ganjarannya awake akeh sangat nek awake gelem Allahumma fir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Bahkan wonten sing niki termasuk doa rukun ketika khutbah Jumat ya. Harus dibaca doa ini. Karena ini salah satu menunjukkan kita ini mendoakan atau peduli terhadap saudara-saudara kita. Bapak Ibu ingkang kula hormati menika namanipun hikmah, saged memberikan kebaikan kepada siapa saja ya, termasuk bagaimana kita berzikir dan bagaimana kita bersyukur itu perlu kemampuan yang namanya hikmah ya. Rabbi habli hukmah ya. Wa alhiqni bisolihin. Kanjeng Nabi Ibrahim ngendikanipun ngaten, Gusti Allah mugi panjenengan paring dhateng kawula hikmah lan mugi panjenengan dadosaken kawula termasuk orang-orang yang soleh ya. Soleh tegesipun nggih sae ya. Ajeng doa ingkang kaping kalih waj'alli lisana sidqin fil akhirin. Duh Gusti Allah mugi panjenengan dadosaken kawula menika ing akhir kawula pembicaraan yang baik bagi siapa saja ya. Tegesipun mengatakan kadang-kadang kita menika kan akan dikenang dari apa yang kita perbuat. Nek cara pepatah nika gajah mati meninggalkan gading, harimau mati meninggalkan belang, manusia mati meninggalkan utang. Oh betul ya, utang ya. Manusia mati meninggalkan nama ya. Malah nama baik niku penting sangat ya. Kedah dipun dongani ya, Kanjeng Nabi Ibrahim ngendikane jadikanlah aku menjadi pembicaraan yang baik di akhir hayatku. Sehingga napa mawon ingkang kita tindakaken menika menawi saged berakhir kanthi kesaenan utawi nek kita sebut husnul khotimah. Kadang-kadang husnul khotimah kan namung kagem tiyang sedoyo. Apapun yang kita akhiri menika harusnya dengan kebaikan. Awit setiap amal menika dipunilai saking akhiripun. Innama a'malu bi khawatimahu. Ngendikipun Kanjeng Nabi mekaten ya. Sesungguhnya amal itu tergantung akhirnya ya. Walal akhiratu khairul laka minal ula ya. Sesungguhnya akhir itu lebih baik daripada permulaan. Setiap sesuatu itu hendaklah kita akhiri dengan kebaikan. Ini yang sangat sulit sekali ya. Karena usia 50 menika usia yang pertaruhan ya. Kalau ini kalau nggih matur pas selapan kepengkernya ada gejolak yang sangat besar sekali ya. Antara kita menika menghadapi kenyataan yang tambah mungkin semakin tua kita tambah mengetahui baik buruknya itu tambah cetha gitu. Nanti kita juga menghadapi masalah yang tidak sederhana sehingga sering terjadi kegelisahan ya. Terus ngadepi wedi kematian niku sing paling aneh. Mila nek pun usia 50 munggah nika nggih ngata-ngatakan doa nika mugi-mugi Allah ndadosaken ing akhir kula menika dadi pembicaraan yang baik. Nek Kanjeng Nabi ngendika sungguh beruntung orang yang mati tetapi amalnya masih mengalir sampai di hari kiamat. Dan sungguh celaka orang yang mati tetapi keburukannya masih mengalir sampai di hari kiamat. Terus itu artinya wonten tiang-tiang ingkang senajan sampun sedo nanging amalipun naminipun tasih dikenang kebaikannya ya. Nggih wonten tiang-tiang ingkang senajan sampun sedo nanging amal keburukannya bahkan dosanya niku masih mengalir sampai di hari kiamat ya. Sakmenika kan lebih terbongkar kasus judi online gitu. Judi online terbesar sekali. Sakjane pun dangu sangat ning mboten kebongkar-bongkar. Gara-gara kasus kala wingi sepele
Terus niku nggih nunjukkan nek Gusti Allah niku badhe njatuhke seseorang menika gampe sangat kadang mboten dikira-kira nggih. Karena niku kan menurut Pak Mahfud niku bintang 2 tapi terasa bintang 5 katanya gitu. Jadi anak buah niku nyekel jabatan kabeh. Jadi bintang dia 2 tapi anaknya bintangnya sing di bawah jabatan itu 2 bintangnya 5 dicek di jumlah kekuasaannya mereka membawai banyak permasalahan sehingga dikatakan memiliki kerajaan. Ning sak kuat-kuate kaya ngono gitu. Nek Gusti Allah arep njatuhke niku jebule mung mak cara Jawane mak mlekeni ngoten ya. Tiba-tiba kecekel terus sing jabatan sing kaya dhewe mboten wonten gunane malih. Nah, Bapak Ibu ingkang kula hormati, menika pentingipun hikmah ya, kalih mempertahankan akhir yang baik. Nah, menika sing angel sangat. Mila ampun ngantos awak dhewe nika nggadahi niat berbuat yang tidak baik sekecil apapun dan kapanpun. Nek saged setiap saat pingin niku berbuat baik. Karena niat berbuat baik pun belum tentu kejadiannya baik. Ya. Tapi niat yang baik itu sudah mendapatkan kebaikan meskipun nanti tidak berakhir dengan baik. Ya. Nah, Bapak Ibu ingkang kula hormati menika doanipun Kanjeng Nabi Ibrahim ingkang kaping kalih. Nah, sing terakhir ingkang kaping 3 waj'alni min warasatil jannatin naim ya. Dan jadikanlah aku sebagai pewaris surga yang penuh kenikmatan. Nah, menika kan kepinginan kita sedaya kita. Kepinginan kita sedaya nggih kita menika termasuk pewaris surga yang penuh kenikmatan. Nek awak dhewe pengen kebak kenikmatan, kuncine sing kedua kalau kita dawuhipun Allah fadzkuruni adzkurkum waskuruli wala takfurun. Kunci sing kedua selain zikir yang kedah syukur. Sebab wong sing syukur mesti bakal ditambah-tambah nikmate ya. La in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adzabi lasadid. Nek syukur tak tambah nikmate, nek kufur ngertenono nek siksaku sangat pedih. Niku tegesipun syukur niku hukume wajib ngene-ngene ya. Sebab nek wong syukur bakal ditambah nikmate, nek wong ora syukur niku diancam dengan siksa yang sangat pedih. Nah, menika syukur menika kunci supados kita dapat menjadi warasatil jannatin naim ya, menjadi pewaris surga yang penuh kenikmatan. Nah, kunci yang kedua menika syukur ya. Benjing teng surga kita menika paling seneng namung rikala kita menika nyebut asmanipun Allah, zikir. Teng donya ngisanipun mekaten. Ya. Mila nek Imam Ibnu Qayyim ngendikaken sing jenis zikir menika mboten namung teng lisan ya. Zikir menika menghadirkan Allah di dalam hati, di dalam merasa, ya, di dalam pikiran, di dalam lisan, dan di dalam perbuatan. Niku naminipun zikir. Terus nek awak dhewe atine, pikirane, lisane, tindakane semua di dalam rangka mengingat Allah, niku kita senantiasa dalam keadaan zikir. Niku ingkang dipun dawuhaken Allah dhateng tiyang-tiyang ingkang kersa memanfaatkan pikiranipun ingkang dipun sebut ulil albab ya. Teng surat Ali Imran ya. Sing disebut ulil albab utawi tiyang-tiyang ingkang kersa menggunakan pikiran menika alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Surah Al-Baqarah ayat surah Ali Imran ayat 190. Jadi tiang-tiang nek gelem menggunakan pikiran ini niko salah satunya mesti bakal ingat kalau Gusti Allah di saat dia duduk, di saat dia berdiri maupun di saat dia berbaring, dan senantiasa dia akan berpikir tentang apa-apa yang diciptakan oleh Allah.
dan dia pasti akan menyimpulkan Rabbana ma khalaqta hadza batila. Mboten wonten ingkang panjenengan cipta teng alam dunya menika sing mboten membawa hikmah, mboten membawa manfaat ya. Kalau kita kerja pandai-pandai mengambil hikmahnya nek cara bahasa sakniki harus bisa mengambil kebaikan dari setiap apa yang kita kerjakan, apa yang kita rasakan, apa yang kita ucapkan, dan apa yang kita tindakan. Itu harus bisa diambil manfaatnya. Ini pun namanya hikmah. Nah, nek kita pandai mengambil hikmah ini pun tandanya kita berikut termasuk orang yang berzikir. Ikut cara Ibnu Qayyim. Nah, syukur menika supados kita dapat kenikmatan ingkang kathah. Nek senajan makaten tandane wong syukur menika kudu seneng, gitu kula matur nggih. Kudu seneng. Nah, ini awake dhewe syukur kok niate ben ditambah nikmat niku tandane awake dhewe mboten syukur malah buktine sing rumangsa kurang wong pengin ditambah nikmate. Dadi wong nek syukur niku nggih niate karena mengingat keagungan Allah, mengingat kita menika lemah sekali tanpa pertolongan Allah ya. Mengingat rahmat-rahmatipun Allah, mengingat aturan-aturanipun Allah, mengingat perintah dan laranganipun Allah. Menika namanipun termasuk syukur juga ya. Terus nek caranipun ngon kitab Ibnu Qayyim nika ngendikanipun zikir menika perbuatan hati dan pikiran ya. Syukur menika perbuatan lisan dan perbuatan tindakan ya. Terus kita harusnya pandai berzikir dengan lisan, dengan hati dan perasaan, tetapi kita buktikan dengan syukur di ucapan dan perbuatan. Menika Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah berkata, Bapak Ibu ingkang kula hormati, dalam surah Asy-Syu'ara menika janipun kisahipun menika panjang sangat. Kisah dimulai saking ayat ke-60 sampai ke 110. Nggih, kisah tentang Nabi Ibrahim ketika pertama kali dia berdialog dengan ayahnya. Ketika dengan ayahnya, kenapa ayahnya menyembah patung ya, sampai dia menemukan Tuhannya, sampai dia dewasa sehingga mengucapkan doa tadi, Rabbi habli hukma wa alhiqni bisolihin waj'alni lisani sidqin fil akhirin waj'alni min warasatil jannatin naim ya. Doanipun wonten 3 perkawis menika ingkang dipun ajaraken Kanjeng Nabi Ibrahim wonten ing surah Asy-Syu'ara ayat ingkang 83, 84, 85. Makaten ingkang saged kawula aturaken janipun kata sangat doa Nabi Ibrahim ingkang dipun maten Al-Qur'an nggih. Saipun doa Rabbi habli minas sholihin ya. Nika doanipun Kanjeng Nabi Ibrahim. Doanipun Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati Rabbana taqabbal du'a. Doanipun Kanjeng Nabi Ibrahim. Kata sangat doa-doanipun Kanjeng Nabi Ibrahim kan dipun muat wonten ing Al-Qur'an lan semua doa Kanjeng Nabi Ibrahim menika dipun kabulaken kalih Gusti Allah. Bahkan mendoakan negeri Mekah sing wone tandus ya, menjadi negeri yang sangat makmur, buah-buahan sing wone mboten mungkin wonten ing Mekah, jadi semuanya ada di sana niku dikabulke kalih Gusti Allah. Awet kedekatanipun Kanjeng Nabi Ibrahim ingkang membawa manfaat utawi hikmah bagi siapa saja, apa saja dan di mana saja. Menika ingkang saged kita pendhet pelajaranipun dan mugi saged kita amalaken rikala kita sampun desa saged mungkel ya. Kita ngatah-atahaken doa niku syukur saben-saben kala wasiatipun Kanjeng Nabi ya, setiap kali sholat saderengipun salam doanya ditambahi Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika
wa husni ibadati. Ya. Nek doa tentang syukur menika kathah sangat teng Al-Qur'an dan para nabi menika diajari doa syukur. Misalipun Kanjeng Nabi Sulaiman ya, kalau piyambakipun ketemu semut, lajeng semut menika perintahkan pasukanipun beli ndak kepidak, Kanjeng Nabi Sulaiman bersyukur ya, syukure niku kanthi doa. Rabbi auzi'ni an askura nikmataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an amala sholihan wa jakhirni bi rahmatika fi ibadika sholihin. Terus meh padha kalih surat Al-Ahqaf ayat ingkang 15 iki. Cuma nek bojone doanipun Kanjeng Nabi Sulaiman wa jakhirni bi rahmatika fi ibadika sholihin. Nek teng surat Al-Ahqaf sing kagem doa usia 40 wau ya. Wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Ingkang tegesipun nggih Gusti Allah mugi panjenengan paring dhateng kawula supados kawula saged syukur dhateng paduka lan napa ingkang pun paringaken dhateng kawula lan bapak ibu kula ya. Rabbi auzi'ni an askura nikmataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tarjo lan mugi panjenengan paring dhateng kawula supados kawula dapat amal saleh ingkang panjenengan ridhoni. Doanipun Kanjeng Nabi Sulaiman pun tutup, jadikanlah aku sebagai hamba-Mu yang soleh. Kalau di surah Al-Ahqaf, sesungguhnya aku bertobat kepadamu ya, dan aku termasuk orang-orang yang berserah diri kepadamu. Pendenipun kata. Nah, doanipun Kanjeng Nabi Muhammad yang namung singkat kalau Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati. Mugi-mugi kanthi mekaten saestu kita saged mensyukuri sedaya napa ingkang dipun paringaken Allah, saged senantiasa berzikir ya, sehingga hati kita, perasaan kita senantiasa berzikir, tapi lisan dan perbuatan kita senantiasa bersyukur. Insyaallah kalau begitu, maka kalau kita saged pikantuk hikmah. Tegesipun sedaya gesang kita menika akan membawa manfaat ya. Nek pun membawa manfaat, insya Allah ing akhir kesan kita menika bakal dikenang oleh orang-orang dengan nama yang baik. Atau meskipun kita sudah meninggal, Bapak Ibu sampun sedo ning falahum ajrun ghairu mamnun. Bagi mereka pahala yang tiada putus-putusnya karena amal mereka Allah. Ampun ngantos awak dhewe menika mengke mengakhiri hidup kita dengan dikenang sebagai orang yang tidak baik. Cilaka mencit meleh nek wis ora apik, keburukannya masih mengalir sampai di hari kiamat. Maka mugi-mugi nek awake sampun saged janji ngaten, kita termasuk orang-orang yang miwarasatil jannatin na'im, dimasukkan sebagai orang-orang yang mewarisi surga yang penuh kenikmatan. Maka Bapak Ibu ingkang saged kawula aturaken saking intisari surat Asy-Syu'ara ayat ingkang kaping 83, 84, 85. Mugi-mugi saged kita ambil hikmahipun lan kita amalaken wonten ing pagesangan kita. Wonten kirang langkungipun saestu kawula nyuwun gunging pangapunten. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.